Iki sak omah do gotong royong, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Pak Su tak kon ngupas bawang merah. Doe sing ngirisi Lombok iki ceritanya iki desih kan mau nggarap sawahnya Mbah Samiran. Iki sesuk wis mulai ndaut. Dadi bengi iki, guys. Ya bengi iki dadak nyayur semur. Engko tak sayurno semur, telure wis dikoceki Dinda kae. Tak sayurno semur karo sayuran, wortel, kentang, kul. Terus karo tak weki tahu. Sayurno saiki esuk karek masak sego. Soale desih kuwi engko jam 5 pagi yo mangkat. Tandur neh ngene wong, guys. Dadi engko nek masakan ki wis tak siapno kabeh, tak tengno kabeh engko Pak Su sesuk wis karek nggowo. Gitu ceritanya. Nah, Dok. Nah, kambile sicok iki. Iki wis tak ulekno. Jahe, merica, terus bawang putih, kolo dinten, tak kayak ngono iki, guys. Selera masakan iki pokoknya selera. Kok koyo soto deh ngene. Ya iya, pokoknya rasane yo mbuh. Tapi yo iki wong nganu kok selera menurut selerane dhewe masing-masing pokoknya. Ya mbuh soto, mbuh semur pokoknya iki sak geleme iki. Masakan amburadul sing penting mateng ya, guys. Ngopeni wong daut wong pira ya Mas esuk? Agus manggung enek ngebel neh. Rencana golek wong 3 wong 4 tapi nek entuk, guys, nek gak entuk ya. Sing sapa? Agus. Lah Pak Ju nukang ning ngene Mbak Sam no kok anu gak iso. Ya. Turun nah ya. Lanjut ya, guys. Jam 3 pagi iki wis bangun, wis masak nasi, terus iki karek manasi sayur. Sayure dadine lho, guys, sak basi penuh. Iki isine apa ae? Isine telur, tahu karo sayuran. Wis dadi masakan ngene, guys. Iki wis bar tak panasi karek ngadai rengkot. Dadi niku nek Pak Su mangkat wis karek plak-plak dhisik ya mangkat tandur, Pak Su mangkat ndaut. Ngirim lho segane wis karek ngungkrak. Segane wis karek ngungkrak, guys. Tak masakno 1,5 kilo. Terima wong pira? 5. Oh sing ndaut 5 orang. Soale winae kuwi adoh, guys. Posisine iki ning mbaon Mbah Dok. Kuwi ceritane kan Mbah Dok ki ya arep malik. Maksudnya ki arep nandur pari. Tapi ki mamang iki yo engko nek apa jek enek udan terus nek gak iki kan ning anu kaline dijagakno kuwi yo gak kenek ngono lho, guys. Jadi Mbah Kung kuwi dibatalno entuke nandur pari. Terus kok eman-eman winae yo apik. Bibit parine lho, guys. Bibit parine iki yo apik ngono terus kok kene enek sawah sing ora digarap sing duwe. Jadi winae dijawab Pak Su. Nek timbang gak mbok tandur, tak tandure piye, Pak? Ya ndang tandur nek tandur winae yo apik ngono. Terus sawahe Mbah Samiran iki daripada ora di apa tanduri terus ngono kae lho, guys, engko bagi hasil moro papat nek ngarani. Cara entuk 20 karung yo sing kono entuk bagian 5 karung. Carane ning kene iki ngono, guys. Jadi moro papat. Tapi sing duwe sawah ki wis gak melu ragat. Maksudnya wis gak melu biayai, pokoknya biayane ning aku kabeh, dek rabuk, dek motor, dek tandur, apa sing biayai aku. Ceritane iki ngono. Lah segane iki wis mateng. Beras jan pulon nih.
Padite kok sesuk masak nopo karek ngono ki ben. Tapi aja lele aku gak doyan. Lah padha nek ngono, asam aku yo doyan lele. Lah iya. Gak seneng aku. Lah apa? Aku wis tuku kluweh ngene iki 3.000-an iku gede-gede. Aku Iya, Mbah. lha kok blonsange mak di Anu mbah dipek pironan ku Mang. Lho iki capile sapa, Mbah? Keri. anu montorku Piro, Mbah, Mang? 20.000. Kek ngene pur kono lho. Piro le? 20.000. Kabeh. Iya. Lho. Empuh mae diomong ngomongi larang yo. Ora yo nek tuku Tuku tok wis 20 ngono mak iku Mang. Nek mbok ana murah meneh dok Mang. walah. Larang idok jane. Mangkat sik. Kok bontote apa? Anune maluskus wis tak siapno karek ngadhe tas. Mangkat sik. Iki dhisih tandur cedak, guys. Etan omahe dhisih kene iki ae. Kayak ning empere pur ngono lho kok. Lah iya pakai empare pur. Engko wekku kan yo ora nek wong, nek pur rak ning omah ae. Nganu nek mbok ceklime kecer puran jerone lho. Engko kecer ra roh teko ngono karo sitok. Bingung e. Wes engko dilanjut neh ya guys, peteng jek. Wes alhamdulillah 7:30 wes bar guys lho kae kedokan iki kae ono kae terus iki arep sarapan ning gone dhisih soalnya ning sawah ki semote akeh do ngajak ning omahe dhisih ae iki sing arep tak tanduri sesuk iki guys kene iki sak kedok karo dhuwur kono sak kedok digautno Pak Suma cedak omah kok guys iki lho omahe dhisih wis ketok kuwi cedak. Setengah 8. Setengah 8 pas. Gak ijo nih sumur. Ning bantaran ku ya enek kok. Ya rae lah yo blotong iki yo, Mbah. Ketelane gede. Walah lele. Galeng kok niku kaya peda. Walah iya. Mbah. Walah iya lunyu. Walah ayo sarapan. Iya. Sing ndi, Mbah? Nggone sapa? Mbok wae 6 ki ndi gurine lek neng ku ya. Banu kok dhuwur anu bektik dengane wis. Ayo Yat, leren Yat. Wis meh bar nih kok. Lah entuk sak kedok wis. Oga, lho bocah karek mlaku iki apa ning ndi ngono kae. Mang dereng kenek yo genah. Iki lho wae por kene genah malah. Ora Lah rek apa ning ndi? Cara ning wakku ki metu mburi kene penak kok malah. Para erono sing tuan rumah ayo melok sarapan. Lah wong anggite pe ngajak ning wekku rek pat ngetitir. Alah ora apa-apa. Ya lah, iya ndok aku mah yo nyayur ndok Mbah Masam. Tak kelo semur. Ayo apa nek sayurku pat? isen aku. Astagfirullahaladzim, malah iya ah. Isen kene yo gak isi nek isen. Gangangan ayo. Iki wis akeh. Ayo, nek pe jaluk.
Isin ki nomor piro? Ayo. Ya aku nyok kene lah. Lah, jongok kene lah. Lah, teko. Kae lho. Jongokan pirang-pirang nek sok ning kayu. Lah iki lho wis rusak. Rusak e kene wong meja kok. Ayo Pat nek njaluk jangan ayo batas. Nek jangan ku, Mbah. Sarapan ya guys, dikirim nih sawah ya. Gue mulai bang Mbah Sumu dikek kene aduh mah. Gak sanggo rono rene. Pengingisan kayak. Enek tamu mau nemoni bos balik reso bingung. Rezeki guys, alhamdulillah desih dapat rezeki berkat. Kene Dek di unboxing nopo ki? Jenenge anake Mas Luk sinten Dek? Rendra. Iki Dek Rendra iki 1 tahun. Umurnya genep 1 tahun. Dene iki enek iwel-iwele. Enek tahu, kerupuk. Terus urap. Terus rendang. Apa ki rendang apa lapis ya guys, gak ngerti. Matur suwun, semoga Dek Rendra menjadi anak yang amin, amin ya rabbal alamin. Nanti buka. Ini kak iwak pedes, iwak sapi Dek ini. Urape Dek enak. Ibu tak mulai anu dok, pedet-pedet apa-apa sesuk enek wong tandur iki guys ngene dhisik ya. Tak mulai meteti sayur-sayuran. Sesuk ben plang plung jeger gur. Udah jam 3 sore, suasana masih rame tapi mendung. Gumko judan sik. Jajane tinggal koretan, guys. Ya Allah. Wis bar rusak awan utuh ya jek angop ae. Jan sikilku rusak tenan pokoknya. Selama tandur iki sikilku jan do mblidoh koyo ngene iki lho, guys. Mblidoh campur ngene iki. Jan ki nganggo kaos kaki sing kena keong-keong ngono ki apa ngono lho ya paling ya gak gatel. Cek aku aneh nduk cekotnya kaos kaki keong kuwi Din. Tenan apa ora? Nang ngene iki sikilku lho kena apa ngene iki, mbuh kena keong, mbuh kena apa tungkakku iki. Bleweh koyo ngene iki, perae ramajat. Jan perah ngono guys. Padahal ya terus sakmene ngono. Tapi perah. Nanti mau. Iki nek gak iwak wedhus ya iwak sapi, Dek. Ulet. Bismillah. Iwak sapi, Dek. Ayo go mengguri ya, aku tak. Kenapa ini beras, meteti apa? Sayuran. Ayah nih tidak? Neng ndak mosok nih sawah. Oh iya, tak sepilno sawahe guys sing arep ditanduri sesuk ya, mumpung urung udan nih. Oh alah. Lah kok bapak ning omah bumbuk manis. Ayo guys. Guys, ning guritan. Guys ning guritan guys. Tak sepilno sawahe guys. Aku anti keong. Lah iya ki lho aku ki sikilku yo berat kabeh kok. Giatel kabeh kentolku ki ra ontro lho Mas. Kentolku ki iso pedes perah kabeh. Tak garuki nganggo tangan. Nah, mulai dari sini tak sepilkan guys. Set dalane welek. Ngene lah peteng lah ya dilewati ya guys besok ya. Nah, iki dalane koyo ngene. Nah, iki sing arep tak tanduri sesuk. Iki sawahe Pak Lek dhisik.
Dua kedok ya guys. Sing iki sak kedok, terus sebelah kono sak kedok. Jadi rong kedok. Ya wis pokoke bismillah ae, muga-muga apa parine lemu. Muga-muga iso sampai panen udane ora apa kuwi ora telat ya guys. Wayah sat entuk udan, wayah sat entuk udan. Soale kene iki ora PT. Soale banyune iki nunggu banyu udan lho, wis mulai gremes ya Allah. Bismillah, muga-muga yo apa ki dadi ya guys. Dadi sampai panen sok ben apa iku parine desih ben akeh gabahe. Amin. Jalukane yo ngono guys, dadi ya. Bismillah. Wakeh guys wong tawa nggonku mbok garap piye, nggonku mbok garap piye ngono, tanduri mesisan. Tapi wis lah pokoke bismillah wis nanduri rong kedok iki ae karo ngene dhisih dhewe wis umpama mrene digawa mulih dhewe ngono wis akeh. Bismillah muga-muga yo dadi parine lemu iso sampai teko panen ki ora enek omong apa-apa. Amin amin ya rabbal alamin. Alah tiba guys. Apa dek? Sate. Oh, dikasih masak mesti. Wes diomong masak sik dek, tambah sate dek, mbok unusi ya. Makasih. Sak sore kok entuk rezeki 2 kali ya guys. Ki sate pemberian Mas Lali Mantan. Matur suwun dan terima kasih. Semoga rezekine tambah lancar. Amin. Nek tinggal lawah ya guys, sate ayam. Iki dhisih arep ngosen iki lho guys, esuk arep tak godhog karo tanah iki karo sak godhonge. Terus iki sesuk disambelno terasi godhong telo. Godhong sapa? Oh, mantap. Awake kerupuk terus karo blendrang. Jangan abang. Nek ngarani jangan abang ya guys. Lho. Iki kok mau kok nganu Mas? Apa ki ndoke gak do dipam? Lah kena apa? Lah kok ndoke isih utuh pating luntoh koyo ngene. Mbah Samira nek gak mbok kon mangan aku ki golek ilik waris bolak-balik kok yo tak aongak aku ngetan kok. Ora enek aku nek panganan. Oh sing iki. Lah iki nek misale cara mono ukuranku 3,8. Lho. Mbok nggo kowe gak sedeng? Yo gantian ukuran yo ukuran. Oh ngono, largane larang iki Mas. Anti suwek ya cara ngono kuwi lah. Kuwi karet. Largane larang iki. Oh wis ngira sepatune ya kuwi ya. Jadi wis gak gampang basah, gak gampang anu ya. Wis rangkut 3. Piro mang regane dicek kok Dinda? Meh 200 ya? Nah, tapi kan kawatenan wong karet. Kira-kira gatel sikil resik. Lah ya mbok lek 170 meneh lah aku entuk tandur rek, dhuwit yo bablas sik. Kok kon nggo nyekot kuwi engko ra yo lagi sesuk nggo tandur. Tapi tekane apa nek. Ya wis endang adine men diomongi. Sing 3,8 ukurane lho ya. Ngene rek, dhuwit yo enek ayo guys. Lah sikilku gudiken kabeh koyo ngene. Kayak yo eman-eman ya Allah. Kentol apik-apik anu apa? Gudiken kena banyu gatel ngono lho guys. Ora banyu selok-selokan ngono kuwi. Ki arep tak panasi blendrange. Mundak kasep mambu engko malah. Dinda. Din. Nendi? Oh, alah. Izin. Surat apa, Dek? Doa kecerdasan, rezeki dan hati. Ih, Apa?
rezeki dan hati yang tenang. Lah kenapa? Jengko aku ya tak melok berdoa. Lho, piye? Ibu ya digawekno engko setiap salat ya tak wacane nek gak iso Arab kan di Indonesia ya ora apa-apa to, Dik. Kok iso sing iso malah ora diwarai ibuke. Mbah guys, rasane kok angop, awake dhewe iki rasane koyo lesah, ngono rasane iki lesah, kesel, capek, enek kabeh. Lah pindang bubuk turu. Kesel iki guys, sesuk isih ngopeni wong tandur. Sesuk iki dhisik iki ngono guys. Esuk kan mulai jam 5 pagi kuwi ku ning nggone dhisik dhewe, tandure iki ning nggone dhisik dhewe. Bar kuwi terus ngaleh ning ngarep ngene Mbak Patemi ngono kuwi. Terus kloter ketiga engko pindah neh ning etan omahe dhisik kene sing munggah mendhuwur. Dadi sesuk iki 3 angkatan. 3 kloter sesuk guys. Rencana ya Allah. Jan Masya Allah tenan. Pokoknya tetap semangat. Semangat. Sing penting awake diparingi sehat, guys. Wis ngono nggih kontene. Sesuk dilanjut neh, guys. Dhisik iki mergo awake iki yo capek tenanan dadi pengene ndang istirahat sore ngono ndang engko ndang apa peteng ndang tangi masakno wong tandur tak masak-masakno wis ngono ae nggih konten-kontene keluarga dhisik matur suwun sanget sing sampun mengikuti konten-konten keluarga dhisik. Pokoknya mbuh piye-piye sek bodoh ya guys. Pokoknya dhisik mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bila ada salah kata, tutur kata yang kurang berkenan di hati panjenengan semuanya, dhisik sekeluarga, mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Pokoknya mohon minta maaf yang sebesar-besarnya ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.